Aku ngelehe, Mak. Mak ora masak. Iki sik jam ya. Waduh, jam 2. Aku mau dikonas ka kok mancing kok. Apa mancing sik ah. Wah, mancing kudu kon di mau ya. Bu. Alah iki kok pancing. Bu. Tak nang nih, senure ambil pancing iki. Alah ta iki. Nang. Iki ya masuk. Ayo, ngono. Duh, ya. Cacingnya lurus ya. Lurus cacing yang ini ya. Iya, mantap iki. Iki bumbange sapa ki akeh mesti ki iwake. Tak pancinge sik. Wah, wong kae menak-menak bulu-bulu Pak aku pancingi. Salah ya. Wah, enak ekor nih, bermancing lagune. Waduh, apa kowe mau? Wah, semono sing nyalai, ndi wonge mau? Ndi wonge mau lah, tak lungguh, tak bantem. Duh, HP ku ketinggal. Kitok. Loh, pancingku hilang. Mesti sing nyawat mau sing jiko. Tak luru ya, tak lurus. Lapo iki lesu iki? Mau ki aku mancing. Di sanding meja di. Lah pancingku hilang. Wih, blumbange sapa nek? Blumbange jadi nek sanding meja iki. Pancingku hilang ya digo sapa wi? Paling anake, cek paling omahe. Ya aku apa marang sik ya? Yo. Anake jadi lho, iki lho, tak parani omahe ra ono jare dolan. Ya, sik. Oh, kae po. Oh, jane. Wes njiko pancingku ra. Ora rasa fitness we. Fitnah ngono. Ya, wi maksudku. Lah sapa sing njiko? Berarti lu. Pancingku dijiko sapa? Padahal aku sing nyalai. Salah ya mancing nek kelame Pak aku. Wah, pancing gowo sapa iki? Setan ta elek. Tinggal turu penak ket mau malah luru pancing barang.